apa? Wiwitane anderek sang peke priya bagus kang olah buto Suwan menyang kutha gede Mbok ayo merapat ngene Pak E. Enggak, isin aku. Kok isin? Rono darane aku njaluk duit. Yo nek mari ngene lamarange aku wirangan aku. Isin. Enggak ya, aku salaman kok ya. Aku sing ngurus berarti ya mas. Orang mungkin nek pagi manki terus jatuh cinta karo aku orang mungkin. Lah aku sapa ngerti bariki terus piyambake melipir rene ora. Ya orang mungkin wong cegatan para tamu pirang-pirang kok ya. Metune kok ono ngene arep njaluk duit nang paringi Pak mesake. Aku ora njaluk duit mosok terus aku njaluk duit kebangetan temen to mas. Senada iki ora ngono-ngono kuwi. Sampeyan ora mesake Pak. Wis rene lek goleke lho Pak iki Pak. Mula kanca-kanca terus melu goleke bareng-bareng. Pak, lah ya, mang paringi Pak. Kowe kok ngono to karo aku? Pak, mang paringi. Nopo sampean mboten melas, Pak? Lakit tak sakit, Pak. Lho, kono. Kok ngono? Kok 50 to? Lah piro? 100. Oh, gamen to. Lho, Pak Tres. Ngeten iki lho, Pak Tres. Slogo imo oh yes no. Matur suwun, Pak. Wajan marai pekewuh wae. Bentara terus ka yung yun. Selendang kuning kang tasik kang sakit Pak Sutri sih mau rene embele-embele apa-apa lho Mas lambemu tuh mbak cucuan 100 ngono kok ora iki enek iki gur ngersake banyu langit masa ya rene apa anak ngono kok ya maksudnya tulisane iki lho Mas dan lah iki nenek tulisane no. Apa Mas? Pak Tresno lo njaluk lagu Banyu Langit. Nek wani paranono. Lah tulisane ngiceng nang kono kek malah do gogrok sisan. Nek wani paranono Pak Giman kurang mani 50. Lho. Pak Giman ki santai kok Mas. Kok anggere sisi deman rampung kek lung. Wah kehapus. Rampung waca-waca kok. Eh alah. Wis tak pelipir-pelipir ngemis kono ora metu-metu. Terus sik Thomas, kewirangan tenan lho. Hah? Aku ora tau ora biasane lho, Dik. Angger mlipir-mlipir ngemis ngene iki ora tau ora pernah kok nganti ora dikeki. Biasane kuwi lho. Kek Pak Giman iki ora maringi. Kewirangan tenan aku. Urang, Mas. MC dino iki jan kewirangan. Kaya ketemblok kegetan rae iku tenan. Pak, Pak ora mesake. Padha-padha Gunung Kidul kok ya. Kowe Gunung Kidul. Gunung Kidul bojo. Bojo, bojo. Bojo sing endi meneh kok tekan nomor alah lah. Nomor loro. Ana kowe nggih men ya 1000 ya tak teri sego ngono kaya wis entek sewune ya Allah lah layak wali kowe iki aku salah yen dolane nyang ngamu ya ampun bojone to oh ya elek ta mas matane matane sing wis nyewu berarti senek wis senek mas jabang bayi sakir jan kowe sakit le ngenes karo awakmu iki ngene ya Dik ya nek ora guyon heeh bener. Nek ora ketemu ngene iki rasa guyon. Nun sewu nggih Pak Kenamu. Nyon pangapunten menika meng gogojekan gandeng Rasidu. Kang tasing wuke. Rumah satu kok. 24 tahun ora tau ketemu sakir kok wujude sih padha ngene wae. Padha wae karo kowe, selawet tahun ora ketemu kok ora muda ayu. Kembok gak selingkuh. Saya janges. Dah, ker. Kue kue lho. Kah memang ndak neng omah aku gawa beras karung-karung. Barang kulit sambil dino ditutupi kok ireng. Aling sing luwih ditutupi kok mata mbah janges. Kok yo ngerti-ngerti ya lho. Alah ya bayangan tok lho mencak. Alah kowe mesti ngerti pas jaman lagi tak jemur ke to. Ngerti-ngerti. Ayo kowe iki. Suara kurang perno. Suara kurang permono. Suara kurang permono.
nongkrong marang Ndoro. Sudik. Pak. Wis entuk mlipir iki wis kodongan. Angung marang Bendoro. Sang Dyah Sulistyo pijer ngincangake alis. Lancaran apa buka celok, Mas? Dawah lancaran apa tiba gong? Tiba gong. Terus terus no sesi daman. Sembah nuwun Bapak. Nek lancar terus terus no sesedem dung ning rong ning rong ning rong ning ngono lho. Kuwi garapan asline ngono kuwi. Tukang kebot tak jak seprono seprene kok ra mundak pinter. Ayo. Ayo nyanyi. Pah ra dibayar lagi man ora anggem nyanyi. Tak kira wis lho aku crigi suwe kok yo. Angger bocah lae ora yo metu karo ngene-ngene nang ora metu. Yo ora ngono to Mas, kene iki nyrimpet ae kon kon ngono-ngonoke. Aku sik ta Mas. Koset-koset ora. Biasane kowe sik. Aku sik. Sepiro Mas? Semene. Gak aku masak semono ker. Luweh bete. Terima kasih.
anggar nyanyi tak sawang saka ngiringan jan kaya film saka luar negeri. Film apa, Mas? Miyabi. Kayakno perasaanku ora penak. Kuwi mie sing kena digodhog kae apa mie goreng? Miyabi. Tunggal. Wah, cake katrok banget ora tau ndelok film Miyabi kowe iki. Lho, apa to, Mas? Wah, kok tak bukake. Lah kok bali mie apa kae sing diremok terus dicambeli kae? Mun ek videos kuwi lho. Wah, jan. Wah, kowe iki ya sing gaul katrok banget iki. Kuwi saka daerah ngendi to, Mas? Wah, kuwi mare dhewe mangan. Lah sing tunggale mie ramen kae to, Mas? Kuwi jamu mare doyan mangan ya. Kok mie kok dadi jamu ke piye to cah iki? Oh, anggere bareng ngono terus doyan mangan kok. Rahab banget to. Ngono. Yang matamu yo kene ya. Yo. Urip ana Bapak mata sembah nuwun.